Princess Eriska Ririt but makna kontalawati wanita kelis mati menerima Dhuwur. Jeneng kok dawa merah-merah. Aja dawa-dawa. Kok nyobrok telak. Enak sing dawa jarine. Kok teko Pulung Ati, dangdut to kok ya. Nggih, kula meja saking Lalat dan Kewadungan Ngawi. Oh, Ngawi. Nggih. Kula ngawinan. Oh, ngawinan. Nggih, maksudnya daerah Ngawi ngoten lho. Nek Ngawi iki ngawinan, nek Medion ki Medion Ya, nggih ayun. ngoten to. Ngono Nggih, iya. niki teng daleme Bapak sinten Rama? Punika wonten dalemipun saking Bapak Agus Budiono dalasan Ibu Darwati. Nggih. Ingkang pundi piyantunipun Punika Pak Agus? piyantunipun ingkang gagah perkasa. Heeh. Gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Tur ireng. Ya ora. Putih maksudnya. Sawung mateng, wong sabone sawah kok ya. Kuning langsat nek ngono. Lah kok kene ketoke kaya nganggo stocking lho, Mas. Ora, kuwi asli kuwi. Asli.